Cer, cer. Kecer. Nonji. Mantap, Mbak. Mantap, Mbak. Yep.
Kledang kledang sebelah sampur sajak nantang hangedang krang sarwi lunggo silo tumbang kelilang kleleng pacak hulu mengklang mengkleng katuk gemblong kumalungku iku candra nesang tur sasono kadang sakun pelenggah para tamu kakung saha putri ing satu bagya mulya ngaturaken berbagai wilujeng dalu wilujeng pepanggihan malih kalian kula sakadang paguyuban karawitan mardi budaya dalu kalenggahan kebareng ngaturaken nggih menika kula wau nglajengaken kiripun suka panglipur wonten ngarsanipun sakun pelenggah para tamu dene panjenenganipun Bapak Bapak Witoyo sekalian garwa kepada nguri-nguri ing kabudayan Jawi handelan lelangan budaya beksan tayub kinarya panglipur wonten ngarsanipun saguh pelenggah para tamu karana dalu kalenggahan dereng kepareng rawuh Widowati Larasati wonten ngarsanipun saguh pelenggah para tamu panglipur daya kalajengaken ladrang-ladrangan sawetawis mugi kinarya sampi saya saguh pelenggah para tamu ingkang kepareng katur ladrang dirgahayu slendro menyuro
Sangya Penengga Pratama Kakung Saha Putri Kesatu Bagyo Mulya. Sepeda paling aturaken pembagi kawilujengan wilujeng rawuhipun wilujeng pinarakan dimardu mardi kaning penggalih. Dalu kalengan kula sakadang keparung marasowan paguyuban karawitan mardi budaya ingkang kasepan panjenenganipun pepunden kula Bapak Parsoloso mijil saking Waladan Padukuhan Karang Desa Tenanyar Kecamatan Tangin Wewengkon Dataran Kali Sragen Asri. Kepareng hambuka wiwarani ngadicara ingkang kawengku panjenenganipun Bapak Witoyo sekalian garwa. Mugi samukawisipun binuka. Larasipun gongso ketawang ilir-ilir sawetawis kepareng manem Bromo katur. Umadang. Nggih, kersane dahariin. Nggih, nyuwun pangapunten saderengipun. Ibu.
hal yo. Cer. Cer. Lelel. Coba lah. Coba lah. Sikon. Ayo. Lelel. Ter. Ter. Sing manis neng dalam sa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinenggo manis miwah haruming pambudi. Kawilujengan karahayun. Mugia tansah tumanduk wonten ngarsanipun sagunging para pirawuh. Kepareng lumebir dhumateng kula sak rombongan. Duhun kula nuwun mugi katur wonten ngarsanipun para pepundhen. Para pinisepuh, aji sepuh. Miangga sepuhan ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang saduhu kinabekten. Mugi katur wonten ngarsanipun para pangemban pambating praja. Minggahipun dhumateng satriyaning negari ingkang saduhu sanget kula hormati. Mandhapipun katur wonten ngarsanipun sagunging para lenggah para tamu kakung saha putri ingkang satu bagya mulya tan kantun. Katur wonten ngarsanipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Witoyo Ibu Istinah gotrah kula wangsa ingkang saduhu sanget kula hormati. Tumanduk wonten ngarsanipun kadang-kadang werda mudha tumaruna. Ing sampun kepareng sabiyantu labuh karya nggenipun mengku gati panjenenganipun Bapak Witoyo sekalian. Wonten padukuhan kedung bapan mriki ingkang satuhu sanget kula tresnani. Datang kata lumpen dhumateng ngersanipun kadang-kadang sutresna budaya. Ing tansah memetri handudha handuduk ngrembakaken budaya Jawi ingkang adiluhung. Ingkang satuhu sanget kula banggaaken. Kanthi linambaran trap saling budi miwah ngaturaken agung ing pangaksama. Yuni dipalilah. Bantolo rengko sumelatur wonten ngarsanipun sagunging para lenggah para tamu. Namung saderengipun sesarengan tansah kula dherekaken ngunjuk kraos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih kaludangan dalu samangke panjenengan sami dalasan kula sakadang. Tasih pinaringan kawilujengan karahayun ingga saged hangkrawuhi. Ngestreni inggihipun mengku gati panjenenganipun Bapak Witoyo sekalian garwa. Kanthi wilujeng boten wonten rubeda menapa-menapa. Rahmat salam mugi tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing tansah kula panjenengan sami tenggo-tenggo mangga syafaatipun pitulunganipun ing benjang yaumul akhir. Pepundhen para pirawuh kakung saha putri. Babaring wigatos ing gati panjenenganipun pepundhen kula Bapak Witoyo dalu kaludangan. Sawetawis kepareng netepi dharmaning asepuh ngunduh Triatmaja pinanganten sarimbit. Panjenenganipun Mas Heri Setiawan ingkang sampun kalampahan hajat ukrami kalih panjenenganipun Kusumaning Ayu Roro Mila Febrianti. Tanoyo putri saking panjenenganipun Bapak Yahman Ibu Sri Mulyani wingking ugi pidalem saking paduan kedung Bamban mriki. Kanthi jurung donga pangestu sagunging lenggah para tamu sedayanipun mugi hamberkahi handayani nggenipun mengku gati panjenenganipun Bapak Witoyo Purwo Madya ingga paripurna tansah winungku suka basuki slamet wilujeng sedayanipun. Datang kang lumpen sumrambah dhumateng Triatmaja pinanganten sarimbit. Mugi-mugi ing tembenipun dados keluarga ingkang ayem tentrem sumulur rejekinipun babar keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sagunging para lenggah para tamu kakung saha putri ingkang satu bagya mulya. Bapak mangke tasih kepareng dipun wonteni adicara tanggap acana pambagya reja wilujeng. Kula namung sendika dawuh. Panjenengan mangke saking tetangga piniji mboten pun wonteni upacara pambagya reja kula namung hadir derek. Ing baken dalu kalenggahan panjenenganipun pepundhen kula Bapak Witoyo tasih kepareng nglajengaken kenipun suka panglipur. Memetri kabudayan Jawi ingkang adiluhung winastan lelangan budaya beksan tayub katur wonten ngarsanipun sagunging para lenggah para tamu serupa nyuwunipun saking panjenenganipun Bapak Witoyo sekalian garwa panjenengan sami ingkang kepareng rawuh kasuwun derek ngregaken derek gayengaken wontenipun lelangan budaya beksan dalu samangke sesarengan kula sakadang paguyuban karawitan mardi budaya. Yang dipun pangarsani panjenenganipun pepundhen kula Bapak Parsoloso wingking pidalem saking paduan Karang Desa Tenanyar Kecamatan Tangen. Ugi samukawisipun
datan kata lumpen reganging swasana margan kasengguyung lumantar Diva audio sound system profesional ingat dipun pangarsani panjenenganipun Mas Suratno Kecir mijil saking Sekolah Sukodono manem bromo paregian purwo madya kabadhaken lumantar video syuting Rudi Pictures ingat dipun pangarsani panjenenganipun Mas Rudi mijil saking Laladan Padukuhan Wani ugi kalebet wewengkon Desa Karanganyar. Saking pulih para tamu kakung sapa putri ingkang satu bagya mulya. Ing dalu samengge ingkang minangka pramuladi beksa. Kapratijaken panjenenganipun Bapak Suwarto. Menapa dene panjenenganipun Bapak Wasio. Kanthi pratitis mangke samukawisipun jimurung. Waradenipun kenipun asung pakurmatan beksan. Kawula sumanggahaken priyagung kekalih. Datan kata lumpen mengke kula sakadang kiripun makaryo wonten kekirangan kirang nuju prana wonten penggalih kula ingkang kepareng hamakili kadang-kadang paguyuban karawitan marti budaya tansah nyuwun agunge pamunten ingkang sagahipun wis wusana dilelak wanci sawetawis saguh pun kapur tamu lelenggan kepareng kula nglajengaken kiripun suka panglipur nuwun nuwun matur sembah nuwun. Pinici sampun kepareng nampi sasmito saking pramuladi babilih widawati larsati gedipun ngati busana tuwin hang lulur sarira samekta wus kepareng paripurna tumuli daya-daya kepareng humarak sowan wonten ngarsanipun sagunge polenggah para tamu minangka pangarsaning lampah ngersakaken gungan larasing ketawang puspa warna mengke minggahipun wonten walang kekek. Nembang ti Bauti Katingal gemuruh ing antariksa kadang-kadang maradi budaya sawisne nyampi sasmita bilih widawati Sang Larasati yen pun ngadi busana tuwin hang lulur sarira wus kepareng samekta marak sowan tambah siji loh nah yep terus
Blasane nonton layup kenal wae turung kok wis wani jual jamil alam jamil pipetan sing tak jamil kok malah kangen yeah. Nonton tayub nonton tayub wanji surup haton kuyup prasutresno podong cukitan sineng ga anut wiromo kena ngibing nanging ora parang-parang nyanding mekal mekol nanging ora parang nyenggol yodi goyang goyang, goyang, kabeh nyawa goyang ngipeng, pengirin nyanding goyang, goyang, goyang singgol, kepengen nyenggol goyang, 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 goyang puser beksan tayub daluniki penak ya bu matur sembah nuwun ing tanpa pepindhan dalu kaludhangan sawanipun widowati miwah larasati ya sampun kebareng satata lenggah wonten ngarsanipun sagunging para lenggah para tamu kaprati saking panjenenganipun Bapak Nardi sing sitok sapa wirung genah mosok Jaya Karneli yayine bagus
Hambuka wiwaraning adicara dalu kaludangan bebilih kadang-kadang mardi budaya mapan wonten larasipun slendro sawit tumuli katur kalajengaken selendang sutra kuning minggah kacu kuning minggah melih wonten podang kuning sisan. Monggo katur panjenenganipun Ibu Widowati Larsati kepareng satoto sawego dhateng kantun katur wonten ngarsanipun sagoyol kapura tamu wilujeng lelenggan wilujeng hamirsani semoga nuwun. Bang melek sabarna
Harimo rojak nongko rojak e para sarjana mas yo yo aja ngaya tinen lestari wedot rama Trawit tane
sing klambine kuning maju. Selindang sutra kuning. Olahraga dek. Kalau karo
spesial kagem panjenenganipun Pak Dewi Toyo. Kelung lagu ledeke ngasih tele-tele ra apa ya Bu ya. Olahraga timbang ke mau cekukruk-cekukruk kademen. Mboten. Nggih. Ageng manuwun ing ngenten Bapak Pindan katur wonten ngarsanipun sagungipun kalih para tamu. Ingkang katemben rawuh ngaturaken berbagai kawelujengan wilujeng rawuhipun sinaosa kala wau jawah nggih. Boten dados menapa krana dalu samangke sampun kepareng nggih menika terang. Awit sasmita ingkang kula tampi mangke ingkang kepareng piniji. Beksa wilangan ingkang kula pisan menika kula waosaken rumiyin ledheke ben karo leren. Ingkang angka setunggal panjenenganipun Bapak Witoyo kadherekaken panjenenganipun Bapak Suwarjo. Tan kantor panjenenganipun Bapak Yahman, tangga sekawan panjenenganipun Bapak Siswanto, tangga gangsal panjenenganipun Bapak Tejo, tangga 6 panjenenganipun Bapak Domo Diren, ingkang tangga 7 panjenenganipun Bapak Ruhadi Wates, tan kantor 8 panjenenganipun Bapak Darwito Bareng, tangga 9 panjenenganipun Bapak Pandu saking Ngemplak, tangga 11 panjenenganipun Pak Parno Binju saking Geneng. Dene selajengipun panjenenganipun Pak Budi saking Senggot. Panjenenganipun Pak Eko saking Gatak tan kantor panjenenganipun Pak Ipul saking Dayu. Ugi panjenenganipun Bapak Sutiyo menika saking Ngwani kang kepareng Beniji. Nggih, sawetawis pumuli palaran minggah panggung panjenenganipun Bapak Witoyo sekalian Mas Nganten. Oh Pak Besan, nggih Pak Dewi Toyo kali Pak Besan, ngeten Pak Yahman. Tayop iku budaya kang ati luhung krawitan maratipu doyo micil saking karang yakti muka-muka tansah bisa nuju prana
sembah nuwun ing tanpa pepindhan sawetawis rumpaka palaran katur wonten ngersanipun para lenggah mewah para tamu ingkang hamengku gati ngersakaken gungan wonten ngersanipun sedaya para pirawuh keparenghan murwakani menggal lelangan budaya beksan tayub dalu kaludangan gendenge napa di eling-eling katampen ngudang anak ingkang dipun kersaken panggilan Mas Parji syuting dangkrak munang dalan let's go nes resengkar so monggo katur widawati larsati kula suwun jumeneng HP pun lebetaken rumiyin dewa terata kepareng ambale atur ingkang sampun kepareng winiji wonten seratan panjenenganipun Bapak Witoyo Bapak Suwarjo Bapak Yaman Bapak Siswanto Bapak Tejo Bapak Domo Diren sinambung panjenenganipun Bapak Rohadi saking Wates Bapak Rohadi pun ganti panjenenganipun Bapak Eko saking Wates kalajengaken panjenenganipun Bapak Darwito saking Bareng sinambung panjenenganipun Bapak Pandu saking Ngemplak panjenenganipun Bapak Bono Bijo saking Geneng datang kata lempet panjenenganipun Bapak Budi saking Singgut Bapak Eko saking Gatak karena jangan panjenenganipun Pak Ipul saking Dayu pungkasan panjenenganipun Bapak Sutiyo saking Wani kenong ningku ning enek sing tuwek betul betul pasting sing long iki ngaturaken agung panuwun panjenenganipun Mbah Kakung saking Wani sepindah malih ingkang sampun kebareng piniji samudra sampur pakurmatan wonten sekawan welas nur kunung Hai
Nur Gunung Ramah. Kau tinggal jangkep kadang-kadang marti budaya semoga Setia Sane mangan duwe kok
Pun ingkang dipun kersaken ladrang selamat katampen gubuk asmoro. Liwat aku kelingan
kupokai biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan warna abang kondo isi penwati nganti besok ora bakal lali kupokai kebak cerita tengah wengi nganti gak panun yang tanpa pindan katur wonten ngarsanipun saguh pola gapura tami bangsa wilangan ing kangkos pisan sampun kepareng katur bangsanipun ingkang hamuku gati kasindul among rawuh tan kantun panjenenganipun saguh pola gapura tami lajengaken tumapak bangsa karana kathah sanget saguh pola gapura tami ingkang kepareng nampi pakurmatan bangsa tandhaipun ingin dipunan kesaken ketawang ibu pertiwi katampen walang kekek sinu bagio lan asing ketawang ibu pertiwi lajengaken tumapak beksa wilangan ingkang angka kalih ugi winang sinebat beksan kaprajan pramila katur dumateng widowati larasati buwarni CS
ledek wolu siji-siji renek sing pawa angkuru. Yusi barang yo melu-melu lemu saya. Wengko katakun. Kene renek grep. Sepindah malih ngambali atur, katur wonten ing ngarsanipun sedaya para tamu ingkang sampun kepareng pinidi. Dalasan tetuwangga. Mugia samekta minggah pepanggungan. Ing sampun kepareng nampi kartu tanda beksa ngayati lumadining beksa candhaipun. Beksa wilangan ingkang angka kalih. Sepindah malih ingkang sampun nampi sampur pakurmatan tandha beksa. Satata sawiga minggah wonten pepanggungan. Kepareng nderek hambeksa nampi pakurmatan saking panjenenganipun ingkang hamugo gati. Ing panjenenganipun Bapak Witoyo. Nggenipun gelar lelangan budaya beksan tayub sesarengan kadang-kadang marti budaya. Ugi samektanipun saking kru video syuting Rudi. Datan kantun Parji Pekturis. Iya deh. Kecir audio. Itu gak di bos. Sampur-sampur. Nes manggi ayu ayu enten rengkang tinamu. Alon-alon ayo dek puji. Sampun jangkep monggo kadang. Maksono
Kote timanti yondo kong sokawali walang keke lera pospito merenan ingku sumi murah adem ayam sawang di walang keke walangi kadung walangi keke godi sambo adem ayem sawangane bayem dipun boni ayem pok tunggoni kaya ngene nak inong kaya ngini wong rekasan niri nolan nengi ojo tiga milakon adem ayem sama ane pepele mambu nong kope akalising duweni
kaya ngene wong rekasane rina wengi mung ketok ning netra. Tandhaipun kepareng matur kalih Widawati. Enjen iki wonten angenteni podhang kuning. Aku ngeten kamu ya kaya aku tak
Yep. Keculan, enggak ngerasakan keculan, kasuwun sabar sahabat awis, tayub meleh. Menika sesarengan kadang-kadang Rudi Pictures live streaming, saged dipun pirsani saking pundi kemawon, ingkang kepareng lajengaken bangsa pakurmatan ngersakaken gungan wayah sore katampen gelang kalung. Thank you.
monggo Widowati Larsati kasuwun jumeneng lajeng ketemu Bapak ing gati bangsa tandhaipun besanipun sagung ing pranggah payah para tamu lumantar gendhingipun wayah sore katampen gelang kalung. Sepindah maling kembali atur katur wonten ngarsanipun sagung ing pranggah para tamu yang sampun nampi keplek pakurmatan tondo bekso utawi kartu bekso sawego sawetawis tumuju wonten sasana pepanggungan pun tenggo Widowati Larsati lajengaken tumapak bekso pakurmatan malih. Nilam jaluk nomor mulai. Pramula di bangsa kapratisakan panjenenganipun Bapak Sumarto menawa dene panjenenganipun Bapak Wasio semoga sabiyantu panjenenganipun Bapak Nyaman sesarengan kadang-kadang marti budaya dalu kalenggahan live streaming nanti tel srintel trail srintel saking dalam penjelasannya pun Bapak Witoyo pidalem wonten Kedung Bamban Karanganyar kancane dipikir to gelar lelangan budaya Beksan Tayub monggo Pak Dewoto grek titilan ini garing ngemotaken saguhipun para kanca-kanca tamu monggo ingkang sampun pinici sesarengan kasuwun minggah pepanggungan ngayahi pakurmatan bangsa saguhipun para kanca-kanca tamu bangsa pakurmatan tandhaipun wayah sore katampen gelang kalung. Video shooting live streaming Wiji Pictures. Piye ta nono wi mriki kleru aja. Rudi. Jenenge meh padha. Oh ala nono. Tukang shooting di. Tinggu melek mengatur
nandang bronton. Wis gerang e nandang bronton barang. Katon suram rembulane bengi sintrum sing tak rasa lagi mangkat dalu ora kaya larane ati kula paribasan di goturu ora bisa merem di go melek mong katon ing netra di goturu katon sak jroning ati patah hati kowe njaluk apa? Gelang apa kalung? Loro-loro. Janjine monggo jenengan apa?
Injen wonten kembang rawe lali janjine. Kembang rawe lali janjine. Dino minggu sing tak tunggu Yanti ngajak piye mas ning tawang nangmu iya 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 nganti lingsir serenging ngene ana kene Bapak Denny
ora genyo kadung dandan jebul ora sido nggih, matur sembah nuwun. Menika mangke geculane jalukane sing diomasik, orek-orek. Mangke tunggal boko sami. Namung saderengipun ya. Nyela wekdale ulem sik sedhela. Nggih. Mugi Gusti tansah ganjar wilujeng dumateng kersanipun para para tamu ing benjang dinten Jumat penutuh tanggalipun sekawan welas Oktober utawi wulan menika. Kasun berkahi kiripun menggugati penjenanipun Bapak Sunarto Ibu Sutiem ingkang pidalem wonten Dusun Pencol Desa Waru Karanganyar. Dene keperluan mantu hiburan langen tayub yes, setin. Hiburan langen beksan tayub sepidah malih dintenipun Jumat penutuh tanggalipun sekawan welas. Kasuwun berkahi panjenenganipun Bapak Sunarto Ibu Sutiem pidalem wonten Pencol Waru Karanganyar. Nggih. Keperluan mantu hiburan langen beksan tayub. Nggih, Sunarno, ngapunten. Panjenenganipun Pak De Sunarno. Nggih. Pak De Sunarno tanggalipun 14. Orek-orek panyunanipun ingkang hamengku gati. Diatur ke, 12 ke Madiun Ngawi, sidik. Gandul orek-orek babi. Okay. Wilujeng dalu Mas Marmin, Made Mardi, di sedaya para tamu. Mas Kadut, nah sabar sih. Okay, Pak Narno. Anyep kemulan sarung ati karep rawani nembu jangono yo romo kandas masih carane ripit ngombe wedang gone nglempit regane larang ja ngono kandhas luwes wicarane larang tinggal rama ra ya melu sapa ana kowe aja ngono. Madiun Ngawi, Mas Bidu, nek pengen nyanyi monggo. Cepok lek, cepok. Terminal Madiun Ngawi aku ngale ati biyen aku duwe pacar anak epa Sukiran bakul pecah ono ning pinggir terminal Madiun Ngawi ayo bakal aku lali
asih. Itu ku dalung minggu dalung minggu dalung minggu kasurupan. Itu ku dalung minggu dalung minggu dalung minggu jatan jatan. Ayen aku kangen, aku kangen karo seliramu. Mardi Budoyo, terima kasih bos. Tak sawang sawang. Hey, Oke, Oslo. Aku kangen karo sliramu, atak elus elus, apa temune HPku? Hai, apa kowe ra kroso? Tapi sama bendino, raba kalilan, apa temune HPku? Asih, apa? Goyang Mardi Budoyo, Mardi Budoyo, sawer sawer yo, goyang bos, Oslo, Jarot, asik, iya. Bekso ya selingan. Bekso tandhaipun ingkang dipun kersakaken lewung katampen walang kekek. Maju dah. Es oper karo sing enom. Ci. Apa-apa? Ana apa? Beli. Jajan juga, jajan juga. Pulih. Jajan. Ya, masuk. No. Beli jajan di Ci.
Jajan apa? Jajan apa? Nyebar godong-godong, sabar sahabat awis. Mari kok selingan Darwi King. Siji Darwi King. Tayo pe siji. Moga. Ayo mi Kanjeng Mami loro ra apa-apa. Beksa malih mereka beksanipun para tamu. Lumantar lewung katamper walang kekek. Aja kok ngono. Semoga. Monggo, monggo. Dar wingking. Pucuk etok telu seket. Duit kutek, wis duit kutek. Semandi dia tinggal. Delok tok 200. Delok tok 200 mawut. Ya pucuk etok 500. Puji terlepas Mbak Yanti Parji dalam mas monggo katuran Darwi King ngosek jaya ini seket kung merasuk wilujeng dalu sedaya pamirsa wonten pundi papan panggenan. Selamat malam, selamat menyaksikan. Tiaran menika saketipun pirsani saking pundi kemawon termasuk wonten Kalimantan, Jakarta, Eropa, Belanda, Belgia. Oke, boten kata lumpen saking bareng. Tan kantun saking geseng ing wonten cakruk. Selamat malam. Pandian, Mbak Rika. Masih rilis secara langsung. Singkat wis do turu. Juruk. Juruk kluruk rene. Kene sinyal. Juruk kene sinyal gone Parji. Mbak Yanti. Ngambil atur, monggo ingkang sampun pinijin ampi kartu tondo bekso satoto sawigo tumuju wonten pepanggungan. Sampur sayang. Pun jangkep gih Pak C sabarin gih
wong ayu dadi laku godho ati rinten siang dalu kenar benci beratang nganang rasa tameti si kalbu Timun sekarang ini
Wayah sore Joko melarat, pamundutanipun ngaten. Yo.
koyo ini rasane wong ora duwe tresno tenan po anggap sepele. Purno bangsa ngancik getulan wonten kalih ngantipun kesaken garwane wong liya terus tresno bojone wong saking Karang Taruna. Masa madang neh. Madang sik. Oh maem sik, maem sik. Maem sik. Nggih madang sik, Mbah. Panjake maem riyen. Sedilit ya kok. Nggih. Mangke pun aturi sedoyo, sabar siji-siji. Nek kon bareng ki tak iso. Heeh, ya. Nggih. Pangapunten Pak Lurah mbok bile kersa nyekar monggo. Mboten. Kasuwun nyekar mbok bile kersa. Madang ora ji. Nggih, sabar yen nggih. Heeh, ngenteni sedilit jek maem. Yo, Rak Jo. Nggih, niki gecul Pak Dik, ning sabar yen. Penabuhe katembe dahar. Nggih, Mas Mardi, sing nyanyekno. Yo. Tresno bojone wong yo kena garwane wong liya. Niku loro digarap kabeh. Ya ya, maem sik, maem sik. Moga Mas Mardi. Pokoke loro-lorone diaturke, tresna bojone wong saking Karang Taruna, mengke ugi garwane wong liya. Spesial. Bolo kabeh nyanyi. Hey.
Niki bakso riyen setunggal selingan wangsul bakso sinom katampen udang anak nalikan burung Mas Ucak jaluk ninggal katresnan iya bakso sik Mas nggih pokoke mengke tak aturke sedaya pun santai mawon.
pangapunten menika wangsul wonten jagatipun langen beksan. Inggih beksan inggih kecul mangke tartamtu sedaya saged waradin. Yenar gunung Anseran bentar tinulas kene atur ingkang sampun nampi kartu tanda beksa ginelak wanci sawet awis sampun kepareng duka abdani sang gampang rapi sa nyoleng isa nyawang ra tumuli sedaya katuran minggah wonten pepanggungan ingkang sampun jinawil saking Widowati Larasati isa nyawang ra isa nyandeng mas kurang umur bu dewa tera tawan tawatu inoresit tang manik jenarku ngambali atur monggo sinten kewala ing sampun pinijil lumantar prabu adi beksa dertinulas srinil inna inni dolan dewe ora beto kae kae beto kemu nyambut gawe mas ngapusi beto kemong nyambut gawe mas ngapusi lanin jeng cari melung rondo ning kalopo nyenurku nong Mas Ardi ditata tayope Mas Ardi mane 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 man e mane man wong lanang Jawa dikangelan dipun sanggep rumiyin sampun jangkep lestari ya lale lale la lale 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 la suka kekesan berwe rawatu senok kene Thank you.
aku sing bagus dewe. Duh lain lain ditresnani sapa wae. Dak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadengaran tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani kleresan mas alias kebetulan plenjeni ini nyata rodo kabetan purun enggal-enggal
niki blonjo nopo Mbak Yu badhe tindakan. Ampun gelum mas, sampean ampun kuci wong kula rondo. Amin. Anyaran ditinggal lunga. Amin ya Allah. Awan awan menyang blonjo neng pasar paing hoeng hoeng prawan rondo kanggo lane ora pate sampe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane sayangi cepok yen aku ra katon dadi bojone. Bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasa ning ati yen aku ra klakon melu duweni. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah yang batin yang kula sidhati kawin tekad-tekadi ora sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni. Matur padha.
Jambu alas mpun ngoten apa? Nggih nuruti Karang Taruna, Karang Taruna. Tresno bojone wong diatur kesik terus mengge. Ya. Sambung. Tresno bojone wong sak pupuh bablaske anake sapa sak pupuh. Nuruti Karang Taruna nggih. Ya. Ayo. Nada joget. Arep rubuh pian
arep ngono ya gecul terus. Ning menika tasih wonten beksa pakurmatan malih. Nggih, beksane ijik. Aja lamis katampen gelo. Ayo dek. Wangsul datang bersama malih ing sampun kepareng biniji. Mugi siaga gati minggah wonten pepanggungan. Kinurmatan beserta tandhaipun. Mangardi dan Setoto Mangardi. Sawiko monggo pun sang kepiriyen memadi beksa tandhaipun. Monggo Mas Parno. Ya sampun kemarin nampi kartu tanda beksa. Bariki Mas Sujak. Gue sing nyanyi Mas Bejo. Ninggal Katresnan. Jalukane Mas Sujak. Bapile tasih wonten. Monggo. Kinelak wanci. Minuman. Tukang syuting nyekel mic plonga. Thank you.
Yo. Pripun Pak Dik? Pun cangkep? Monggo. Monggo, Cok. Sampen gelok derakan Mas Benjo nganti gonku goleki bote-bote bang pengen ketemu najan ado najan ado tak parani asik nuruti mong nuruti karepe ati Koyok senendel
iku pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasojo aja gawe ati kelo aku ora Deli koyok ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen di ngono baksane apa Mas? Injen iki wonten walang kekek kropyok. Eh walang kekek godril. Ya wes. Ya, manut walang ya. Kakek Gudrin. Heeh, wis gembang wae butuhe. Iya. Semanggi surabaya
gendinge kutri. Trisnan, oh Pak Mundutani pun Mas Ujak. Iya, yeah, moga Mas Parno nyanyi. Yo.
sesarengan paguyuban Mardi Budaya. Mardi Budaya. Ngukur sepuyung tiba audio sound system. Ayo. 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 Wok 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 wok. Belakatak belakatak belakatak. Dari ringking belakatak belakatak belakatak. Aslo. Naliko sliramu ninggalaku, apa sliramu rakroso, aku kudu sambat karo sapa. Mas Bejo, Bojo Loro Gelang Kalung. Nah, bakso terakhir. Yeah.
wong liya. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.